Sugeng enjang para adi yuswa, sugeng pepanggihan malih wonten ing renungan padintenan adi yuswa ing dinten Rebo Paing 3 April 2024. Sumangga dinten punika kita nampi jejer ingkang gesang. Para adi yuswa, mawartosaken dinten Paskah punika penting. Awit nalika mawartosaken Paskah, kita mawartosaken Gusti Yesus ingkang sedo lan wungu. Kamangka jejering kapitadosan Kristen punika dasaripun saking wungunipun Gusti. Lumantar wungunipun Gusti, panjenenganipun makarya lan mikrat ing swarga. Milanipun ing Wahyu 1 ayat 17b dumugi 18 ngendika, aja wedi, ingsun iki kang wiwitan lan kang wekasan lan kang gesang. Ingsun wus sedo nanging ruhanira, ingsun gesang nganti selawas-lawase. Apa maneh ingsun ngasta sakabehing kuncining pati lan kratoning pati. Lumantar ayat punika kita kaemutaken kalengganipun Gusti Yesus. Panjenenganipun punika ingkang wiwitan, ingkang wekasan, ingkang gesang, ingkang wus sedo wungu malih lan gesang langgeng. Kalenggan punika minangka jati dirinipun Gusti Allah. Lumantar pangandika punika panjenenganipun ingkang manjalma minangka manungsa saperlu ngarosaken kasangsaranipun manungsa lan gesang sesarengan kalian manungsa. Nanging sakmangke nebus dosanipun manungsa satemah manungsa pikantuk gesang langgeng. Para adi yuswa, Gusti Yesus sampun ngawonaken dosa pejah lan sakmangke maringi pengajeng-ajeng bilih gesang kita wonten ing astanipun Gusti. Boten wonten bab ingkang mokal ing panjenenganipun, awit panjenenganipun ngasta kuncining gesang lan pati. Mila pitadosa dhateng Gusti Yesus, panjenenganipun ingkang gesang badhe mlampah sesarengan kalian kita, ngwaosi dinten ngajeng kita, ngiyataken kita ing saben lampah gesang kita. Monggo sampun ngantos mangu-mangu tansah pitados panjenenganipun mlampah nyarengi kita ing sadengah kawontenan. Amin. Sumangga kita ndedonga. Matur nuwun Gusti, dinten punika paduka paring pepemut bilih paduka menika nyata-nyata Gusti ingkang waosi gesang kawula. Panjenengan punika ingkang wiwitan, ingkang wekasan, ingkang gesang, ingkang wus sedo lan sakmangke wungu. Malah kepara panjenenganipun menika ngasta sakabehing kuncining gesang lan pati. Kawula pasrahaken para adi yuswa dalasan anak putu kawula ing pundiya papan. Monggo paduka ingkang reksa, paduka ingkang mitulungi. Kawula ugi masrahaken sawetawis sedherek kawula ingkang sampun wonten ing pemulihan. Kawula pasrahaken Bapak Triaji ing Aster Gangsal, Bapak Sugianto ing Aster 3, lan lari kawula reno putranipun Bapak Pendeta Sucahyono Kenalan. Kawula pitados sedherek kawula punika badhe nampi wetahing kesarasan lumantar paduka. Kawula ugi masrahaken Nadia ingkang wedal sakmangke ugi nembe nandhang sakit, lan kawula pitados menawi paduka ugi badhe ngreksa lan mitulungi Nadia wilayah sekawan GKJ Magelang menika inggal nampi wetahing kesarasan peparing paduka. Kawula pasrahaken sawetawis warga GKJ pamong utama ingkang wonten ing pemulihan, Bapak Margono, Bapak Samuel Tujono. Kawula pasrahaken Bapak Agus Budi Pranowo ing Kalinegoro, Bapak Amung Pracoyo ing wilayah sekawan, Ibu Titik Marioto wonten ing wilayah Pitu, mekaten ugi Ibu Lis Martono wilayah kalih. Mekaten ugi kawula pasrahaken Yuli Luther Harifa ingkang dumugi wekdal sakmangke nandhang sakit ing bab paningal. Kaudripun sedherek kawula ing GKJ Bono, Ibu Sapar, Ibu Priyati, Ibu Sih Mirah. Kawula ugi masrahaken Ibu Tati ing GKJ Ngablak. Kawula pasrahaken Bapak Matius Suwito warga GKJ Immanuel Solo. Kawula pasrahaken
Ibu Wirya Sumarto, dalasan Pendeta Emeritus Ibnu Prabowo, wonten ing GKJ Tlepok, kawula pasrahaken Ibu Isti, wilayah 3 GKJ Wonocatur, Ibu Karyumi lan Ibu Kusmini ing GKJ Purbo, mekaten ugi Ibu Indrayati ing Solo, kawula pasrahaken Ibu Sriti Astuti wonten ing GKJ Tropodo Sidoarjo, mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Lini Sutopo ing GKJ Semarang Barat, kawula pasrahaken Bapak Budistomo, Bapak Sugianto ing GKJ Magelang, Bapak Mardiono, Ibu Marsudi, Ibu Sri Windardi ing GKJ Pamong Utomo Kalinegoro, kawula pasrahaken Bapak Yohanes Mudadi ing GKJ Tuban, kawula pasrahaken Ibu Nani Cahyono, Bapak Karyo, Bapak Ibu Toyo, Ibu Ngatini ing GIDJ Trangkil, ing GKJ Immanuel Solo, kawula pasrahaken Ibu Tugiani Sunarto lan Ibu Tati, kawula pasrahaken Ibu Lasiem Blok 6 ing GKJ Gondang Winangun, ing GKJ Wonosobo, kawula pasrahaken Bapak Lazarus Samijan, Bapak Yusuf Sunaryo, Ibu Endang Sarjono, Ibu Rodiah Sumarti, kawula pasrahaken Eyang Sarwito ing GKJ Ngalian, Ibu Wahyono ing GKJ Plengkung, Ibu Sunarti ing GKJ Salaman, ing GKJ Ungaran, kawula pasrahaken Ibu Sugito, Bapak Sembiring, Ibu Surisno, Ibu Munarti, Bapak Ibu Tugiman, kawula pasrahaken Bapak Jatmiko ing Denpasar Bali, kawula pasrahaken Ibu Warsi ing Kemenjing, Ibu Apri ing GKJ Canden, ing GKJ Sragen, kawula pasrahaken Bapak Wursito Riyadi, Ibu Sumiati, Bapak Suyanto, kawula pasrahaken Bapak Chandra Deni Saputro, kawula pasrahaken Bapak Dalmin, Bapak Sugiri, Bapak Wisno ing GKJ Pugeran, mekaten ugi kawula pasrahaken Ibu Warsini, dalasan putranipun Yohanes Haryati ing Watu Sigar, ing GKJ Mijen, kawula pasrahaken Bapak Budiono Arung Puji, Ibu Elizabeth Indarwati, Bapak Tri Kartono, Bapak Waryono lan Bapak Moses Taji, kawula pasrahaken ing GKJ Banyumanik, Ibu Sukarni, Ibu Sutarwi, Bapak Daniel Agus, lan ugi ing GKJ Tanon, kawula pasrahaken Bapak Suhadi, kawula pasrahaken sinten kemawon ingkang nembe nandhang sakit lan ugi ing pemulihan kawula pitados paduka badhe saged ngginakaken menapa lan sinten kemawon ambil sederek kawula menika enggal nampi wetahing kesarasan. Kawula pasrahaken pasambat lan pandonga kawula wonten ing asma paduka Gusti kawula Yesus Kristus. Amin. Sumangga para adi yuswa kita tutup pepanggihan kita renungan padintenan adi yuswa kanthi ngrepekaken kidung. Sumangga.